salimuna sayyidina Muhammad aupto al awali na barno ki tiyang ngomong barno gen yo barno tinggal mangan rokokan beriku gregeken turu khusus Wula ta kenang nak difitnah wong ora kenang dhewe ulama-ulama kados Abu Yazid al-Bistami ditakoni yen ngang dirasani tiang niki-niki niku. Ni. Lha dhek niku sapa? Nggih tiang, lha tiang. Tiang iku gak sing ngatur uripku lan sing ora ngatur uripku lan matiku. Mulane ora masalah, nak sing aku pangeran ya masalah. Dadi omong-omong sing wis usul-usul Aku nak dirasani wong karepku ya susah, tapi ketika saya ingat dia ndak yang mengatur kehidupanku dan saya bisa istighna enggak butuh dia, maka rasanya dia ndak ada mas. Allah, jadi tidak dirasani wong cara menghilangkan fadzakartu anni astaghni minhu. Saya ingat bahwa saya ndak butuh dia. Yang saya butuhkan adalah rohmate Allah. Oh, wow. masalah. Jadi tidak dirasani wong nak berat ya sekeling iku piye wae ya, manusa sing uripe ya bergantung mbek Allah. Kok ya bergantung mbek apa wong padha ora jelas kayak kok susah. Nek nah, cara bojo kula andani kula ora ngono. Hei Gus. Nek dirasani wong elek, lha ya kuwi apa ora elek? Nek nah, dirasani ya keliru, lha nah, apa ora keliru? Nek cara wetok malah ngajak atuh kemro-kemroan malah ilmu ne. Nah, Aku baten boten ngoten. Makom kula mun kados ngoten pun pun dhuwur dadi boten ngoten cara cara berpikir pun boten ngoten. Nggih, fa anta misluhum fi dzalik wa qad qila lahum mislumaki lalak wa qad qila lahum mislumaki mereka juga dikomentari sama seperti nasib Anda juga dikomentari niki ayu dikomentari susah urung batik kiai nabi wae dikomen wajak analan guys apa ingsun badha komis bagian sira kabeh libadin sebagian sik yo tak kae fitnatan ing dadi ujian iki kula bolak-balik fatwa teng mriki kowe ketemu wong ayu diuji diuji sahwa ketemu wong elek diuji neng kowe muni untu maju iku ya dosa tapi kowe muni ayu sahwat Tuh so, dan semula nih ketemu wong aju fitnah ketemu ngelak, fitnah. Lara ketemu wong, sampai ketemu kerduwo. Oke, lempar. Oh, coba otot lah Lang ngerasa ketemu wong, lah ya, malah ketemu kerduwo, malah repot. Yo, gue setir, wong yo ketemu, wong yo siap-siap ngadepin apa? Fitnah, yo paham gitu. Fitnah yo, semacam-macam, mau nak ketemu wong aju sahabat, ketemu ngelak. Ngenya, ketemu wong gede toh, mak, ketemu ngelak, cilik nyepelek nyepelak, no yo podo salah. Mulane kula mbek Kyai Zuhud ora pati cocok. Ketemu wong ayu rahasia, ketemu pejabat rahasia. Lha masa ketemu wong elek iku gak ngenyak, tapi padha wae. Mergo ning ati sawangane ra ngenyek. Astagfirullah. Aja sampe anakku ngono. Padha wae. Sawangane ra ngenyek tapi muni ngono. ada ana wong Zuhud kuwi engak tho. Ora langsung kok Gus, tapi muni astagfirullah amit-amit padha wae. goblok. dasar orang usah ngono biasa ae maksud e wis kados kula wis kok cang kemelek cang ya wis kula ya. ya, ya. biasa tak kok rugi dalam ya. lu piye nek kok iso kriting ya biasa dene ya ora tersinggung biasa mun <laughs> <laughs> bon kunane ku nek mangsa aku sugih kok bonding mas <laughs> ya. Ya, ya pancet sih ya ora iso jebule pancet sih Pakai lengi lengi, ya, pakai sunai pangeran ketemu bujo anak ketemu wong lios danten wajah alna pak dokum liba fitnah. koe manja anak wedi nglama engkok mbok kekang wedi anakmu seneng barange wong wis si ora ono bener e. Mumpat anak piye Gus? Dikekang dengan efisien kok seneng barange kancane. Nek dimanja Kuh. mari nakal nglama. Iyo ora ono bare, buju piye? Dimanja ngentekno dunyo. Dikekang seneng mung yo sloro <laughs> kabeh. Oh, ora ono bare nganggo akal iki ora ono baris pasarano pangeran. Makhluk iki pasarano pangeran. Cagak e sitok iki pasarano pangeran. <laughs> Jadi doang Gusti, kalau bertahun-tahun raisonya saat di kawulane jenengan sing jenenge bu, ju, pohon kalau balik kawulane. kaulane. Ilmu kulo buku kulo mentek Gusti Uji coba gempol sepuluh tahun, keadaan tidak membaik. Mohon ikut, semono ayus. usah bu Elmo ni bu konsultasi no. Barno, uh, senang ane kok repot, senang ane kok merasa tak gue solusi solusi bam, mau <laughs> ikut titai pangeran gue buka ya boh, <laughs> solusi rai solusi wajah al nabak dokum, libat di nabo fitnah, balihatan si ujian, obtuliat dan cocok sop al goni suge bil fakiri kelan fakir, Wong suge itu biasanya di fakir, us fakir melete lama, Mbok ketingi rau lah mereka kesenangan nabi uang fakir, Mbok cocoki rai so melete neraka rumah, <laughs> ngeruang suge dicoba wong fakir melete, melete pangeran ngono. Lalu jadi konco kulo gumul kulo gus becah yatim. Rian rong yatim merana akal, pan yatim tak berani akal. Ya ku coba mu. Mereka nak nakal, nak yatim nurut be kue ke Iran mereka buat opai, kongkong nurut. Lalu nak nakal, mereka kerana yatime, Lalu Misalnya cah yatim nurut, jangan-jangan kue kengnya ke Iran mereka nurut, tapi bokon buat ngalor. Gitu. Tapi misalnya cah yatim dikei duit rugen sepuluh ribu, baru itu kongkong ragilam. tetep tetap ikhlas, berarti pengiran besar demi yatim. nurut anurat demi opai. Munis dipikir hendak bae pangeran mana sebarno gitu. Ya bojo ya podo, bojo nurut. Terus bokopai dua i gelem, bawa, bawa kumpuli gelem. Beda nih apa bae londe. Nurut kan londe, kan gak bayari. Nurut. Lah bojo kak, terus bayari kada kerak gelem. Wah, aku bojo tenan nih. Gitu. Paham? Jadi sanggup ngono ah, kok repot. Seneng aja kok repot. Paham? Tadi, jadi kau kelas berat gitu tadi. Lah iya misale ya, bojomu bar mukae dhuwe. Wong kepuli gelem, lha bedane opo? Ambek lonteh dibayari terus gelem. Tapi nek mbok bayari saka kae dhuwe tetep ora gelem bojone. <laughs> Pahamen? <ini>? Oh, <laughs> ora siap dhewe. Nek diwarienmu, ora siap. Ana cayate nurut, kok konco nurut, kok nyeluk bojomu nurut, kon mbok kono apa yang nurut, saka 10.000, ngopai apa karena yatim? mobahe tapi nek beca nemu akal pelewayan kok kon kon ra nurut. Apa tetep ngutus ngono kae Berarti krana perintahe, wis sanggep ngono ra wis ikhlas yo angel. Mulane anggere wong sugih dicoba ng pikir mlete, wis ngene iku pengeran kae ngono. Duga wong lara berkutik ku tambah kecangkeman, tambah rewel. Yo sewu iku cobane ngrumat wong apa? Lara. Padahal zaman waras apik. wis pangeran iki uptu lial goni bil fakir wasakha bil mari. Wis siap dicobo wis Siap ras siap wis pangeran ngono. ngono. Wasakha lan dicobo wong waras bil parit kelawan wong lara usah lusuh ngono. Wasarif wong mulya bil wadik kelawan wong hina. Ya misalnya kiai tirakat wis walim, wayahe diangkat pangeran mulya. Kiai ku uripe enak-enakan waduh. Barang kok kiai ini dicoba melarat, jute waduh, aduh cik loroh kabeh dari kiai Diangkat pengiran wajah Mulya dari kiai kok, apa? Mulia mau beli api, akeh. Dicoba jebule. Waduh, ini Terus kan pilih saja. Ya bener, bener mungkin, barang tinggal mangan. Sekali-kali barang turun. Seng rasa ini cik loroh hati, seng dirasa ini tuh, waduh, penak. Rasaku sepaling bener. Ore model awam meneh paling bener mangsane iki <tik> wis. Fahmi, <tik> washariful nanti coba somulyo bilwadii kelan wong sing iina. You know. Yaqulu ngucap sopo sing kedua, sing kedua iku fakir, marid, wadi. Pokoke sing kelompok kedua lho fakir, marid, wadi. Woleh ngucap ngene, fiqulin ing dalam saben-saben swiji, malila aku nu kalawal. Aku ora iso sugeng padha manusane kok ndekne ngono aku ngene, padha manusane men pah Ya singono. Dadi Yus Pangeran Maliu Mawi Wapolikeding 10 aku ora nang ingsun kalawali pertama fiqul lin dalam saben-saben swici. Atas birun. Ya pertanyaane pangeran kuwe dadi manusa wis tak tedir dicoba. Pertanyaane atas birun. Ana ta sabar sira kabeh? Alam ing atas perkara tasmauna kang krungu sira kabeh men sanging wong uptuli tunggang dicoba sira kabeh bihim klan kabeh. Kang dicoba sira kabeh bihim klan kabeh. Kuwi apa sabar ngrungokno cangkeme elek sing mbuk kuwe kru. Ini kurang-kurang Allah, tidak ada yang menyampaikan, si sumpah ini. Kulon tidak ada orang alam, tidak ada orang wanita. Ini tidak ada orang yang menyampaikan. Ini seperti Rukin, tidak Ya, tapi kulon ini ilmunya seperti itu. Jadi tenang, jadi itu. Ini bandel saja. Ini siap-siap, ini repot. Sebenarnya Luqman Hakim, nasihat pertama untuk anak itu, jangan percaya dengan orang lain. Dan seperti itu, masyur di jalan. Luqman no, Hakim ngajak anak itu no, khimar. ditombaki bareng jare wong-wong Ki Marsito ditombaki wong loro terus. Lemar Hakim MSDK ke Medun. Medun dituntun anake. Wong tuwa model apa? Enak-enakan ning dhuwur anake sing nonton. Akhire anake kon munggah, bapake sing nonton. Anak model apa? Bapake sing nonton kok anake munggah. Uji coba terakhir apa? Nonton bareng. <laughs> jare wong-wong lu karepe piye Ki Warsito dituntun wong loro. Cara cara Luqman Hakim aku tak terus lo, tak jol tapi cerita itu berhenti cara aku tak terus lo, tak jol no masih kata, lo pihak simar kok di jol leher aduh parah leher yang tunggu ceritanya berhenti kono cara lah diuji uji coba keberapa coba kemungkinane kan di kan Terus komentare wong-wong. Dulu piye kibarku? Atas biru nonoto sabar sira kabeh alamae ngatas se perkara tasmauna kang krungu sira kabeh man sanging wong. Uptuli tuli tunggang den cubo kabeh bihim kelawan anasma. Wis kaya apa sabar? Mumpun bon, siap sabar. Oh, ini isi gondang berarti. Uteh dawai ku istifahamun, istifaham bimanal amri kalani mananampar. Eh, isi biru, sabaro, siro, kabe. Siki sabar, ya, siku isi. Wakana lana ono soporo buka meran siro, basiron dan sing mirsani, bimanan kan wang, ya, isi biru, lan sabar, sopoman. Wa bimanan kan wang, ya, disa ukan kogat-kagat, sopoman. Nah, Allah, tentu, seneng, sing, nopo, sabar. Wa alami